Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Petro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Cangi. Nggih, selamat malam Mas Bagong. Malam Mbak Cangi. Alhamdulillah saged sowan wonten Lebak Ayu Mas Petro. Nggih, Tilik para warga Lebak Ayu nyambung silaturahim. nggih. Nggih ta? Wong ki nek jembarke Sarawung bakal ya jembar rezekine. Lan dawa umure. Amin. Alhamdulillah. Sing jeneng rejeki ora wujud duit wae. Nggih. Awak waras ya rejeki, sugih sedulur ya rejeki. Leres Nggih ta? menika. Nggih. Contoh kados penjane Bu Tini kala wau. Nggih. Niki kagungan kersa ngunduh mantu Mas Petro. Ngunduh mantu. Ayo ndongake apa romantene. Ngunduh tata cara ngunduh mantu itu wonten 3 perangan, Mas. Wonten ngunduh mantu, wonten ngunduh mantu ing penganten, wonten ngunduh penganten. Oh, ngoten nggih. Nggih, Tata carane ana 3. menawi ngunduh mantu menika ning gone sing putri ora dikapak-kapake mung ijab tok. Nggih. Terus digedheke sing kakung iku namanya ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nek ngunduh penganten menika is awan resepsi kali sing putri, begini sing kakung iku ngunduh penganten. Niku ngunduh penganten. Nek Terus ngunduh mantu ing penganten ki tenggene putri wis resepsi terus diboyong tenggene kakung resepsi kuwi ngunduh mantu ing penganten. oh ngaten. Dadi ana pilah-pilahe dhewe-dhewe. Wonten pawiyatan ngaten menika jletrehipun. Terus nggih Mas Petro. Kalebet dalu menika Ibu Tini menika ugi ngawontenaken tata cara ngunduh mantu ing penganten. Nggih. Mas Fajar kali Mbak Novi. Terus Derek memuji mugi-mugi anggenipun jejotan penganten sakloron saged manggihaken gesang ingkang ayom ayem tentrem. amin. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Amin. Slamet dunya slamet akhirate. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Jawane kecandak, arape ya digarap. Nggih. Ayo Mas Bagong arep ngucapke apa? Mugi-mugi Mas Fajar kali Mbak Novi ojo pegatan. Lah kok mung kuwi? Kok singkat mentok iki? Bismika Allahumma ahya wa bismika ahmud. Wis ta. Kuwi dongane wong mapan turu lho. Lah manten ora turu metenge kapan? Ya. Nek Iya. dong aku ki mau lah artine muga-muga Gusti Allah memberkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing Dadi jodhone. Padha wae Mbak Mas Fajar karo Mbak Novi turune gen angler arep piye-piye ya gen kepenak gendang dianak. Oh ngono ya mergo sing diantu-antu ya putra sing bakal nyambung sejarah. Saya nek ora turu arep turun dalan. Ya ora to. Wis terus dalan ki lho. Dalu niki para pamirsa Andher sing kepareng mirsani Mas Petro, Mas Bagong. Dasare Jawa Timur niku maindhit ten wayang. Saestu. Pametri budaya saestu wonten ngriki menika. Nggih. Senajan to swasana gemis tetep jenjem ayem para pamirsanipun. Amin, amin. Sing tak gumune iki penonton sing ngarep iki. Piye? Kloso nggawa dhewe. Heeh. Meja kursi nggawa dhewe. Ora meja kursi iki nggone sing nyepaki panitia kok. Lah wong mawe aku kok kene blas renek meja kursi. Urung ditata ya, Nyuk. Urung tata kok. Ah niku ketok yen tresna karo budayane ngoten